tu marido anda con Cato. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. فتقبل منا إنك أنت السميع العليم. وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. الفاتحة. حولنا شهد ومجيد بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم عليك من دين الله سلطنا دين أنت بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمتنا بأسراره وأعاد علينا ببركاته آمين يا رب العالمين. هبت seorang mufassir yang hebat namanya Najmuddin An-Nasafi ngendawakan tiap-tiap sifat itu 8 tahun. Sifat laibun seneng duliman masa hayati dunia ini niku sampai umur 8 tahun. Belokan wong sing goleane dunya ora gole akhirat iku sampe umur 8 taun iki dolenan. Nek wong sing gole akhirat enggak dolenan ya dolenan tapi diisi dengan akidah like group ya mboten diisi dengan akidah diisi dengan doa-doa salat diisi dengan adat tata kerama. Tapi ini betul kita mulai pun tak ulung tahun balah pun gula-gula itu mulai umur 9 tahun sampai 16 tahun mengulung tahun ulung tahun di walu tambah walu 16 menjelang titulas. Itu sama dulu bucahnya mboten dilatih oleh akhirat kan umur semonten itu pelas enten apa pelas enten apa pelas sing dilakoni iku apa sing dono gawe iki bapak 8 tahun tambah 8 tahun mulai zinatun umur 17 tahun anak sampean sampean teliti wis mulai celakan wis mulai ngadep kaca nek kaca iku ningar ningar bokonge dingelone bodone dingelone kulune dingelone putar putar zina ini yang ketiga nih umur 17 sampai 24 bapak yang berempat likur sampai telung puluh huru tafahur angga-anggaan hari semantan ini jaluk kelambi mesti jaluk singliatik di bawah ikan kane ini jaluk gelang mesti jaluk singliatik di bawah ikan kane ini sing dunia lho pak kejobu bucah sing soleh kejobo bocah sing pendidikane madrasah
pendidikane agama, pendidikane pondok. Atur. Nek jare sepeda motor mesti njaluk sing kuwi apik timbang kancane. Nggih. Nek mboten ganti tukokno, nggih. Kocone awak dipecahi, nggih. Nggih. Kocone lemari dipecahi, piring banting. Enten kok, nggih. Sing saiki ibuke ngaji anake ngono iku. Wong tau lapor aku. Ini saya pendidikan. Kaking diambil kena hayat di dunia. Ini bentuk-bentuk sampai patang puluh. Ini aki-akian pondok. Aki-akian anak. Jadi wong semangat berlomba memperbanyak dunia. Pondok. Waktu ini umur-umur telung puluh luluh sampai empat puluh. Terus batal terus mulai loyo, mulai loyo dari anak terus mulai suto. Udah apa? Mulai konco-konco bien tunggasak kelas, mulai lihat petok petok tua era takoni utumu piro orang mana? Utumu piro. Ameh mas lapis 10 lho aku ya ngono. Lah sampean pinten wis 24 butuhku. Ya niki jenenge akeh-akehan. Pitunya wonten iki. Cah ora apa. Mane nek iki rusak mule kudune rusak mule iku. Ya, nek akhirat kan kaya dunya kuwi dibanding akhirat kecil. Niki Bapak merupakan motivasi turunan saking Allah supaya wong niku seneng akhirat. Bapak, hadir kene apa kekasih Allah kok dikongkon zuhud kok kene apa? Niki kanjeng Nabi sing rangno. Sekolah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna Allaha yukhni abdahu al-mukmin minat dunya bahwa yukhibbuhu kama tukhmuna maridakum minat to'am wa syarab. Saat ini Gusti Allah iku njuk kawulane sing mukmin dijogo yukhne ku dijogo tegese ditarakno tarak tarak ku mungkin sampean gak pate kenal diet iku syawaku dietno kawulane sing mukmin didietno saka seneng dunya. Biar kaya dene awak mukabeh gawe Nabi ngewai diet ning wong loro wong loro didietno soko panganan soko omben-omben iku nek panjen bisa Allah demen nggih bahwa yuhibbuhu dene bisa Allah itu nggih, demen ning kawulane sing mukmin, kawulane ku didietno. Saka demen dunya. Kok dunyaku nggarai penyakit. Kaya dene wong lara didietno saka macem-macem panganan. Wong lara watu. Kok diwei es ditambah jekil pengkaruan lorone loro darah tinggi wes dikuli sate terus wes itu setok temenan pengkaruan diabet
sembarang dhewe gula, wae gula. Ya cepet ae. Ku jenenge nek pancet awakmu seneng ambek anakmu sing lara, anakmu dietno. Panganan sing berbahaya didietno, umbi-umbi sing berbahaya didietno. Wis aku nek demen ambek kawulane ngono didietno. Nggih. Dunya ku duwe titik-titik ae. Kena cukup jauh ni tenggoro jawa ni. Ni awakmu perlu berusaha gulik dunia ko anggel. Berusaha gulik duit ko bulat-bulat. Tapi ni berusaha ibadah ko gampang. Berusaha kanggo jamaah ko enteng gampang. Berusaha ngaji ko gampang ko enteng. Berusaha apa wae sing kanggo ibadah kok enteng, tapi nek golek duit kok angel. Ngerteno nek awakmu disayang ambek Gusti Allah. Iki biasane kok ora trimo biasane. Apa nabi kita tuba liman hudia lil Islam wakana riskuhu kafafan barodiyati bejo gede bejo tumayangan jari wong biyanek maknanya tumrape wong yang mendapat petunjuk masuk Islam. Memeluru rizki ini pas-pasan. Warodia bihi nomor telu rela dengan rizki yang pas-pasan. Jadi rizki ku nek pas-pasan tandanya disayang Allah. Makanya aku yakin si ngaji ku wangnya pas-pasan gak ini sih gak pas-pasan ke Buddha, itu saking lumane wong. Bisa, kongkong lowo, itu saking lumane wong. Ini jenenge ya, kanggo golek akhirat. Bapak-bapak, ini wau kabeh motivasi, supaya wong demen ning akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna lillahi khawasa yuskinuhum arrabi'a minal jinan bi'a'wa illiyin kanu aqolan nasi takuna ya Rasulullah kaisa kanu aqolan nasi qolan kanat himamuhun al-musabakah ilallah azza wa jal bal-musyaru'ah ila ma yurbihi zahati fit dunya wa fi funduliha wa fi riasatiha wa na'imiha fahanat alaihim fasobaru qalilan pastarohu tawilan. Kudu bapak, Allah tapi dawuh sungguh Allah itu mempunyai hamba pilihan. Allah mempunyai hamba pilihan. Hamba pilihan ini besok ditempatkan Allah di surga yang tinggi, di a'la iliyin, di tempat yang paling tinggi. A'la iliyin nih duri swarga sing dhuwur. Niki pilihane Allah. Dia adalah orang-orang yang paling cerdas. Mereka adalah orang-orang yang paling cerdas. Kemudian kami sahabat bertanya, ya Rasulullah, kenapa mereka kok paling cerdas? Iya, karena mereka
cita-citanya hanya kompetisi ingin bertemu dengan Allah. Cita-citanya adalah perayaan menuju maring Allah Azza wa Jalla. Cepet-cepetan ngelakoni amal sing dadekno ridane Allah. Iku tak arane wong paling cerdas, ana cita-citane iku. Bolotan pengen ketemu Allah, cepet-cepetan ngelakoni amal sing dadekno ridane Allah. Mereka zuhud di dunia. Mereka tidak suka dunia. Mereka tidak suka harta yang berlebihan. Mereka tidak suka jabatan dunia. Mereka tidak suka kenikmatan dunia. Sehingga baginya dunia itu hina. Sehingga dunia itu baginya hina. Akhirnya mereka sabar sejenak, besok akan bersenang-senang di masa yang panjang. Sabar sejenak, lo korek yang dunia ku diluk dong, sabar. Oh, besok mengakhirat akan bersenang-senang di masa yang panjang, yang selama-lamanya. Perbuatan, sholat wong takon. Napa patus dhuwit niku mboten oleh kaya. Napa golek kekayaan niku mboten pareng ya. Oh Bapak, dadi nek bahas masalah zuhud iku aja diartene gak oleh golek dunya. Aja. Kenapa amal di atas bumi itu yang paling utama tiga? Ya. Amal yang paling utama di atas bumi itu tiga. Satu, thalabul ilmi. Yang kedua, al-jihad fi sabilillah. Yang ketiga, al-kasbul halal. Nyambut gawe golek sing halal. Itu termasuk amal yang paling utama di atas bumi. Rupanya, nanging golek niki, golek rezeki, golek dunya niki, kanggo urip, kanggo sangune ibadah, kanggo golek kebahagiaan akhirat. Di boten kanggo berfoya-foya. Tentang dunia ini. Iku lek duwek krono butuh. Iku gak termasuk dunia. Pada suatu hari Nabi Ibrahimku enek musibah. Musibah kemaratan. Iku apa nabi-nabi niku nanti ngalami kemaratan niku nanti ngalami. Hanya nabi malah langganan. Nabi Ibrahimku sampai butuh. Takune ngene bojo ora enak. Takune ngene anak ora enak. Ora bapak bojo Nabi Ibrahim kalih Hajar kalih Sarah. Utane kalih Ismail kalih Esa. Iku nate ketelatan rezeki. Sampai Nabi Ibrahim butuh. Kalau butuh yang baik tidak datang konco sing raket. Namun itu mboten disebut sinten jenenge. Namun dikandakno sodik konco sing raket. Karena kok Nabi Ibrahim kok tekan yang kancane utang ya. Utang sesuatu. Jadi tidak ada apa utang duit, apa utang roti, apa utang kain. Jadi tidak ada utang sesuatu.
Lha bapak dilalah ambek kanca ra ketik gak diutangi. Konjol itu mboten berkenan memberikan hutang. Bangetan pas kondor niku susah Nabi Ibrahim. Menyembu konjol sing raket bae tak utangi gak wae. Apa maneh liyane. Nabi Ibrahim ku wong sing Masya Allah lumane bukan main ya Bapak. Sampai Nabi Ibrahim ku disebut Abad Bifan. Bapak tamu. Bukan nek mboten kali tamu mboten sedahar. Nek mboten gadah tamu golek-golek sampai sak mil rong mil. Sak mil niku 1609 meter. Nggih. Dadi sak kilo setengah lebih. Nek rong mil berarti 3 kilo luwih. Apa golek kanca? Nah, wis boleh konjol, seraket dijak mulai, emang dijak mangan. Mungkin kalau saudaranya ganti tamu. Barang dangu-dangu mengkulino, bendino, gawi prasmanan. Ini prasmanan. Ini sepuluh masuk, mangan. Gratis, Pak. Ini bayar, Pak, depot, Pak. Gratis. Suatu saat ana wong Nasrani arep melu mangan. Nabi Ibrahim lho kok aja ben Nasrani saged dulu. Nasrani gremeng arep badhek kok saged dhisik. Metu. Langsung Nabi Ibrahim ditegur Gusti Allah. Dahin metu mangane kok mukon saged. Kalau aku lho, tak kau percaya aku, yura gelem. Tak kau konsawat, yura gelem. Tak kau konposo, yura gelem. Percaya, tak ora gelem. Aku tak kuai akeh kok, Ibrahim. Justru mengurungmu, yang tak kuai suge-suge. Bapak, ini sebenarnya sifat karim, sifat karom. Ibat karun itu nek luwai gak peduli berapa yang diberikan, tidak peduli siapa yang diberi. Dan itu maksudnya Nabi Ibrahim supaya meningkat dengan sifat karun dan kena dijuluki Al-Karim. Apalagi diambil sakit kuyuk ngeten terus gak pandang sopo wonge ora pandang piro sing diwehno. Iki para bapak yang baik pun dikantuk tajallil asma. Nggih. Tajallil asma. Niki perangane panjang. Nggih. Tajallil asma. Sadurunge tajalli sifat, sadurunge maneh tajallil apa. Oh bapak wong kok nek wis masuk ning tajallil asma. Dan kok yang tajalli ku sifat rozak masuk Allah. Umane mboten karuan. Yeah. Kaya Ummu Ja'far. Bendino latariku antri wong jaluk. Nek wae mboten titik-titik, Pak. 10 dinar. 10 dinar, 5 dinar. Niku bendino jaluk sik dhewe sakmono. 10 dinar niku pinten sak niki sak dinarku 2 juta. Nek 10 dinar berarti 20 juta, Pak. Ngewehi wong njaluk 20 juta, Pak. Bendino sampe sesasi terus wong itu terus. Ya kesenengan sih wong 20 juta, 20 juta. Iki peduli. Ini kene wis jenenge wis tajalli sifat. Sifat Allah, sifat Rozak. Tak jadi sifat Rahman ya mono. Kalau bapak lagi Nabi Ibrahim dilatih Allah supaya memiliki tajalil asma. Kalau Nabi Ibrahim terus mikir yang diceritakan aku orang dia apa? Sampai utang-utang konco. Ning ngandek kanca gak diutangi, kundur iku susah.
Tadi tarung wahyu dikusya Allah Ibrahim lomba awakmu jaluk aku rakyo tak pehi kok jaluk kancamu Ibrahim bapak masuk teng hakikat hakikat ku pokon kusya Allah kurang liwat menungso lewat menungso aku jenengi syariat isik nyawang apa sing dimiliki wong apa sing dimiliki wong itu berarti masih berharap kepada semua manusia nek masuk di dalam hakikat pun buatan kabeh mung Gusti Allah terus bapak niki Nabi Ibrahim mati ini Nabi Ibrahim ketika sudah sampai pada maktum taslim luar biasa nanti Nabi Ibrahim diuncanoning geni geni sealun-alun tebuk Nabi Ibrahim diuncanoning pas tengah-tengah disambangi malaikat Jibril alaihissalam Ibrahim dalam waktu koyong ini sampean gak butuh apa-apa ya butuh tapi gak ada sampean atau kalau Nabi Ibrahim itu dijalui tolong, oh gampang ya. Dikebut sampai suwene gede itu muncrak kabeh ya. Muncrak kabeh Nabi Ibrahim matur kalau dia butuh tapi gak penting jenengan ya. Bahkan sih kan Gusti Allah tapi butuh kusah itu jalur yang Gusti Allah buat Allah Subhanahu wa Ta'ala mulai jalur iki jenenge makom taslim. Makom taslim. Pengene makom taslim wis katik ndonga. Wis percaya Allah wis pirsa to mawon. Nah, para bapak, niki sebelum sampai ke tingkatan ini, Nabi Ibrahim pun nate hajat iku njaluk tulung ning kanca. Barang gak diwehi dewa wahyu Allah Ibrahim kok jaluk-jaluk ning kanca tang. Lan jaluk aku rak tak wehi. Tapi Ibrahim matur ya Rabbi. Kula niki ngertos jenengan ku benci kali dunya. Nggih. Bisa Allah kan mboten seneng kali dunya. Kok digawe? Tanggungnya bawang. Tanya bawang, kenapa dunya digawe? Tanggungnya bawang. Hamba Allah ku apa mas murni apa mas campur nanti coba ambil dunia coba oleh bapak ingin ini kalau ceritanya dengan impennya seh siri asikti ngimpi ketemu Gusti Allah kandani siri ketika aku membuat semua manusia semua itu ikrar mencintai aku ketika aku sudah membuat dunia dari 10 ribu orang lari yang 90% betul bayangkan para bapak dari 10 ribu sing lari sangat lewu hari sewu iku ujian itu tapi soko 10.000 melayu sing sangan kawi sewu bareng aku gawe swarga mire melayu maneh 90% sing 900 melayu gak sida mencintai aku mencintai surga kawi 100 bareng aku gawe balak ning bumi melayu maneh sing 90% mencintai keselamatan dari balak tidak mencintai aku soko 100 kali 10 tok lho bapak dadi wong 10.000 nek wis diuji mbek Gusti Allah tinggal 10 maka berarti setiap 1.000 orang
tinggal satu sing lulus. Nang kula bapak mulane diuji nek Gusti Allah jane dunya. Nabi Ibrahim matur Gusti, kula niku ngertos nek jenengan benci kalih dunya. Mulane nek kula niki nyuwun teng jenengan kok nyuwun dunya. Kula kuwates pengen tolak Gusti. Kuwates pengen tolak. Terus Gusti Allah paring wahyu nang Nabi Ibrahim. Ibrahim laisatil hajatu minat dunya. Iya bapak cekel ini usaman berngaji itu gak kena nyambut gawe enten mong berngaji dan buk ke tangan ini mau ke rumah ini kamar gak kena nyambut gawe. Kalau ngilangi duwe ora gelem, ngilangi bapake gak gelem. Jurine tawak-tawak. Tak takone bapake wis ngrokok, Pak. Nggih, lha mboten di Samsung ngamuk. Tawakal kok ngamuk. Mangan ge doyan lho, kudu enak terus, Yai. Mboten enak wis duwe disentaki. Ya Allah. Iki lho ngaji salah paham. Pidawe bisa Nabi Ibrahim nek awakmu njaluk aku kono hajat njaluk dunya iku duduk dunya Ibrahim sanes dunya siasi ana apa dengan bagi bujang ripi kan butuh bensin saman golek duit kanggo tuku bensin di budal ngaji kuwi duduk dun dunya. Nggih, dengan mriki utawa salat kan butuhne tutup aurat, butuh klambi, butuh sarung. Nggih. Klambi kanggo ibadah, sarung kanggo ibadah, terus golek dhuwit kanggo tuku niku, niku jenenge duduk dun dunya. Nggih. Berbeda nek raja biaya itu butuh kathah biaya tamu mati dayo, kami biayanya kemanten, biayanya fakir miskin, terus jenengan nyambut gawe, hasilnya saman sumbang no, itu jenengnya kebutuhan, niku sanes dun, dunyo. Sama kok mazro'atul akhirat, itu jenengnya sawai akhirat. Berbaca, jenten satu hikayah. Hikayahnya ini merupakan dorongan. Para bapak, terangkan wonten ing tafsir Al-Lahi. Tafsir Imam Al-Lahi waktu niku nerangaken surat Yunus. Tenika enten keterangan Nabi Isa alaihissalam niku nate nggih ngliwati desa. Desa. Para bapak, Nabi Isa iku bola-bali kula terangno panggawene siyahah. Siyahah ku lono nglencer. Boten lencere kreasi boten, tapi mopene umat. Siyahah itu selama buten hati kundur jadi kelenjenengan berngaji kundur, ngaji kundur Nabi Isa buten hati kundur kelenjenengan apa? Kundur itu jenenge mulih cara jawa mulih itu ada yang diuli dengan mungkin mulih karena apa? Ada yang diuli omah muli omah sing bojone gak melu ngaji mungkin dia mulai ngulihi bojo enten wong mulai ngulihi bondo Nabi Isa niku tanpa griya tanpa garwa tanpa bon luar biasa griya gak kagungan garwa gak kagungan
kondo gak kagungan. Mulane gak tahu kondur. Sing dikunduri apa? Ini ku ngliwati desa. Ngliwati koryatin. Desa. Bahkan liwat desa itu penduduk mati kabeh. Gemlundung ning dalan-dalan gak dipendem. Orang mau sing mendem. Ini dalan kuatnya gemlundung wong mati, wong mati, wong mati mendadak. Kalau bapak jenenge napa nggih musibah. Musibah yang itu jenenge taun nggih. Niku nek menyerang mendadak. Kalau bapak niki kalau musibah penyakit sane tsunami. Tsunami itu bukan tenggalan-galan, tengkundi-kundi enten. Ini tenggalan kemelundu. Nabi SAW mulung pisau datang Allah. Ya Rabbi, ini potian disan ini kok pecah sedoyo. Kemelundu dan embung bukan dipendem. Allah paring wahyu Isa, engkau bengi nek wis mulai peteng wong-wong iku jaluken nggih wong sing mati-mati iku jaluken engko takonono ra jawab nyebata ila kamal lail nggih atuhun ta inna muji bareng wis bengi diundang wong-wong sing padha mati mrene mrene tak takoni mati isa ana wong lanang sitok tok sing teko lan baik ya ruhallah dalem baik ruhallah enten napa aku takon bagaimana ceritanya kamu sekalian. Iku kisahnya bagaimana? Orang kok mati semua? Kok orang dikubur? Ulama pun jawab, fitna fi afiyatin wa asbahna fil hadiyah. Tuku Nabi. Nalikane mulai mapan tilem, mapan tilem. Niku sik sehat sedoyo. Bukan enten sing sakit, bukan enten sing pilek, bukan enten watuk, bukan enten waras tu. Lu bareng inji kok bertengkok hawiyah kape? Betul, tengkok hawiyah kape. Man khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Fama adraka ma yahnarun. Nggih. Rokok sing panas. Nek sisane ku yo apa ditane? Modal kepeni ku gandha sing penyakiten gak loro. Kok isuk-isuk wis nuku hawiyah kabeh. Yang jare iku terus jawab, nggih. Anu ya ruhallah karena mereka semua mencintai dunia seperti anak kecil mencintai ibunya. Ora bapak. Saiki rasa ngerteni seneng dunia kaya apa. Saiki ngrasakno bocah cilik seneng ibuke. Bocah cilik ku nek seneng ibuke. Ora bapak. Ambek sapa wae gak seneng. Nggih, bapak. Nek jenenge wis kangen ibuke. Oh, nek gak ibuke ya ora. Enten bocah nangis muni ibu, ibu. Aku melu ibu, melu ibu. Ya jagen dengan gak mancar-mancar. Ibu, aku melu ibu. Kayaknya duwe atusan limo, atusan ewa, pengabang. Disuwek-suwek, Pak. Wong ora karep nggih sing dikarepi petuk ibuke nggih wonten
ibu-ibu yang merotin lo dibongkar. Jadi bocah ciliku orang rumongso iso urip nek gak duwe ibuke. Orang rumongso tenang nek ora ana ibuke. Orang bisa bahagia nek ora ana ibuke. Jadi kami-kami niki Nabi Isa senenge ning bondo kaya senenge bocah ning ibuke. Dadi rumongso gak iso urip nek gak ambek pun dunya. Ora bisa bahagia nek ora ambek pun dunya. Katane dunya teko bunga, nek dunya ilang susah. Dadi kaya bocah cilik ngono, nek petuk ibuke bunga, nek ibuke lunga susah. Dadi senenge bondo sampai kaya ngono. Akhire nggih. Nabi Isa niku takon. Ya kenapa kanca-kancamu kok gano sing teko, tak celuk kok gano sing teko, tak takutku kok gano sing jawab, sedoyo dikendalini kalih malaikat, dikendalini kalih kendalin rokok, dicancang ten rokok hawiyah, dicancang. Mboten saged mriki mboten saged kalih malaikat. Riladun sibadun kereng-kereng malaikat nyancang dengan timbali mboten saged. Kenapa awakmu kok iso? Awakmu kok iso teko, kok iso jawab? Kula mboten termasuk mereka, ya Allah. Kualiti sanes gulungane wong niku. Namun kebetulan kula pas mlaku liwat disane balak teko kula kabut. Iku lane bro bapak ora oleh. Dadi wong Islam sing apik-apik ning daerah-daerah wong kafir iku ora oleh kejaba berdakwah. Tapi kalau nek pas lain neng Bali neng Pantai Kuta, ini kan mung gelak tak, buka tsunami teko ya patut. Patut. Mubatak takwai Nabi sangat tentu. Mubatak takwai Nabi sangat tentu. Itu katut. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim. وامدنا لحسنى في حرماتهم وامدنا في طريقتهم ومعافاه من الفتن رب فاتنا ببركتهم وامدنا لحسنى في حرماتهم وامدنا Nabi tarikatihim wa mu'afatih minan fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa binal husna bi hurmatihim wa amitna fi tarikatihim wa mu'afatih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allantanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allantanihi fardut wilayya inna hajati ilaihi balatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allantanihi fardut ilaiya inna hajati ilaihi balatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.